saake-ake amal niki nek Langkah sampe channel riya TV. mboten sae iso hancur, iso ilang, iso lebur. Mila kaya panjenengan sedaya ngeten niki kula kaya panjenengan diusahane nglakoni napa-napa niku pun to ora kudu roh Langkah channel TV. wong salat ora usah ngenteni kudu roh wong, syukur-syukur malah dhewe biyen mawane rong gelem salat wis aku tak dhewe jajal nata atiku salat ki apa ya ayem tenan kok wong-wong kayak bodoh sholat jajal Langkah channel TV. wis ora usah kudu jajal gen roh wong wis karuan bengi mulai ngaji ngene iki kok cek di rezeki cemplungi kotak amal mang ngaji diterangni babakan ngamal gen ora riyak jajal tak praktekne Langkah awake channel jajal suwi TV. malih kulino suwi malih krana Gusti Allah. Lah nek wis krana Gusti Allah, insyaallah perkara sae sing istiqomah krana Gusti Allah pasti akan berdampak yang luar biasa dalam kehidupan kita di masa depan. Langkah Baik di channel dunia maupun di TV. akhirat.